Dampyak dampyak tinonasi marang gumuro samya rebut arsa ngestu padha dawuhna Sang Nata saged. Pinter nongeng nulis lan maca. Kotor ati akale. Yen isih kotor ati akale, ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asa ila daraji afala yaziratal alami ya uhailal judi wal karomi, ya uhailal judi wal karomi. Gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese gebyare donya, iri lan meri sugihe tangga, mula atine pateng lan nista, mula atine pateng lan nista. Ayo sedulur, jeng lalekake wajib ngaji sapranatane, ngandhelake iman tauhid, bagus sesangu mulya batine, bagus sesangu mulya hatine. Kang aran soleh bagus atine, karena mapan seri ilmune, laku tarekat lan makrifate, uga hakikat manjing rasane, uga hakikat manjing rasane. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asa daraji afala yaziratal alami ya uhailal judi wal karomi, ya uhailal judi wal karomi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahilham. Leren dhisik sawetara ya, Nok. Nggih, Yung. Babakan lakon Semar Mbangun Kayangan bisa ditutuke sak rampunge limbukan. Sing baku aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe sak kanca tinimbalan sowan ana kene. Nggih. Angka sepisan ya kuwi ora lali ngaturke rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk Gusti kang murbeng dumadi. Heeh. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasa, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Ya mung saka nikmate kang awujud nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman, saengga awake dhewe bisa manunggal lan tetunggalan maneh ana ing laladan Sugih Waras Kecamatan Prambon Kadipaten Nganjuk. Nggih, Yung. Iki sowan ana daleme sinten lan dalam rangkaian adicara apa? Ngene, Nduk. Iki aku lan kowe sowan ana keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih. Kanthi acara ya kuwi ulang tahun pernikahan utawa anniversary ke-27 tahun. Oh ngono. Iya. Tur anggone mengarungi bahtera rumah tangga, keluarga besar Bapak Haji Eko iki wis pinaringan kanugrahan siwi utawa anak telu cacahe lan pinaringan momongan siji wujude putu. Alhamdulillah. Pranyata keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih termasuk keluarga sing bahagia, keluarga sing sukses, bisa dadi patuladan tumrap anak putu, ya anakku limbuk tenan kok. Apa maneh Bapak Haji Eko kuwi priyayi sing sumbut lan sembodo. Kok ngono? Anggone nimbali awake dhewe sak kanca babar blas ora ngrembug babakan prebeya. Oh ngono. Wis, pira wae sing dadi kebutuhane kanca-kanca disembadani. Oh ngono. Karo Bapak Haji Eko. Kabeh mau demi suksese lumadining adicara bengi iki. Wah, tenan kok, Yung. Wiwit sore aku ya ngrasake pasugatan sing banyu mili, suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Anggone ngrangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dudu karo wong liya. Iya, Nduk, heeh. Bapak Haji Eko iki kagungan usaha ya kuwi Ude Kurnia, Nduk. Ude Kurnia. Bergerak di bidang apa, Mak? Ude Kurnia adalah sebuah perusahaan supplier khususnya besi tua yang diterima dari berbagai penjuru Nusantara dan akan dikirimkan kembali ke perusahaan-perusahaan metal yang akan didaur ulang dan dijadikan kembali besi baru yang siap pakai. Wah, hebat. Elok, Nduk. Ude Kurnia pimpinan dari Bapak Haji Eko Syahroni kuwi berlokasi di Ruko Graha Tirta Raya 1 nomor 20 Waru Sidoarjo. Dene gudange mapan ana pergudangan Safe on Lock Kavling 3253 V1 Sidoarjo. Wah iya. Dadi awake dhewe ning kene nderek nempil utawa ngalap berkah kesuksesane Bapak Haji Eko ya, Mak. Tenan kok, Nggir. Mula wis sak mestine yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama kunjuk keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kang wis menehi kapercayan kanggo awake dhewe sak kanca paring lelipur ana laladan Sugih Waras Kecamatan Prambon Kadipaten Nganjuk sowan komplit. Alhamdulillah sowan komplit. Kanca-kanca saka Asung Panggonto Brataning Kautaman disingkat Astabrata. Oh iya. Aku melu taunan kok lagi ruh singkatane iki. Tak delikke kok. Tidak ada siaran ulang. Gamelan wayang nggawa tekan omah. Heeh. Nggih, iki ngiras-ngirus uga halal bihalal ya, Mak. Dasare isih nuansa lebaran. Heeh, Nduk. Iki halal bihalal ya kuwi nglumpukke balung pisah. Dasare halal bihalal kuwi dipopulerkan dening Kiai Haji Wahab Hasbullah ana ing era revolusi pada tahun 1948. Iya. Tepatnya berada di pertengahan bulan Ramadan. Insinyur Soekarno memanggil Kiai Haji Wahab Hasbullah ke Istana Negara untuk dimintai pendapat dan sarannya agar dapat mengatasi suasana politik Indonesia yang tidak sehat wektu kuwi. Oh ngono. Banjur saran saka Kiai Haji Wahab Hasbullah pada hari raya Idul Fitri tahun 1948, Bung Karno mengundang semua tokoh politik untuk datang ke Istana Negara untuk menghadiri silaturahmi yang diberi judul Halal Bihalal nganti tekan seprene ya, Mak. Jadi halal bihalal kuwi uga bisa sebagai wujud penyejuk dan pesan kedamaian keadaan apapun sing lagi memanas. Mula simbole wong lebaran kae gawe kupat tegese ngaku lepat. Oh iya. Uga ana sing ngarani kupat kuwi siku papat. Siku papat kuwi apa wae? Lebar, lebur, labur, luber. Lebar, lebar iki tegese leh poso 30 dina wis rampung banjur lebaran. Oh ngono. Lebur, lebur tegese ran ingapuran saling memaafkan ngelebur dosa. Idul Fitri, idul tegese kembali, fitri tegese suci. Sing ala dibuang sing adoh, sing becik ayo padha digoleki. Banjur labur, labur kuwi tegese ngriyas utawa cara desa ngecet, maknane dianyari. Nggih. Membuka lembaran baru supaya selamat ing tembe besuke, Nduk. Ngono. Nggih. Yen wis lebar, lebur dan labur dadi iso luber. Luber tegese lubera rejekine sing barokah, lubera kesabarane, lubera pangapura, luberna sedekah, luberna amal jariyah, luberna ing reh pangibadah. Amin ya rabbal alamin. Luberna ing reh kesabaran. Wah, jan tenan. Iya. Uga aku mengucapkan mumpung iki isih Sawal ya kuwi aku mewakili kanca-kanca Astabrata ngaturaken ya kuwi pangapura minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin yen ana tindak sak pecak tembung sak kecap, muga-muga kesalahan kapendhema ing bumining pangapuran satemah nukulake wijining pasederekan. Oh ngono ya, Mak. Nggih. Wah, luar biasa. Uga aku ora anggur njaluk sepura karo para penonton, karo para pamirsa pecinta seni dan budaya. Oh ngono. Ning aku uga njaluk ngapura secara pribadiku, karo kanca-kanca rekan kerjaku Astabrata, mergo lagi iki petuk bar lebaran. Oh iya, Lagi petuk ya ning panggung ki mau. Oh ngono. Aku njaluk ngapura sing kulino tak sentaki, iya. Sing kulino tak seneni, heeh. Apa ana? Lho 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 piye ta? Iki sing gerong kuwi sing tak sentaki paling sering kuwi. Oh, Mas Heru. Heeh. Apa rakelingan tahun kepungkur? Heeh. Nalika awake dhewe ujian tugas akhir ana ing kampus. Apa? Kuwi latihan ning omah. Heeh. Heru rawani ngandani aku, wanine ya kuwi ngandani sing iso ngepek rasaku, cah kramat jenenge Paris. Oh ngono. Heru muni, Tris omong ngono, Akbar ya aja oleh nesu-nesu. Engko nek nesu-nesu malah pentas tugas akhire cah-cah ngedon omong ngono. Mosok Akbar nesu, loh wingi rabine Mas Iqbal ning gedung wanita aku meh dibualang mangkok. Apa ya? Lah piye rabiku, rabine masku. Rabine masku. Mas Iqbal Fajar Alam ana ing gedung wanita. Heeh, gedung wanita iki kan tanpa EO, tanpa EO. Heeh, kersane ibuku ki wis pokoke diurusi karo dulur-dulur, karo anak buahe humas. Heeh. Lah aku nak bingung to, Nak. Ya nyampa tamu ngalor kidul karo wedok. Lah kok Mas Heru ki foto Mas, foto Mas, foto Mas, foto Mas. Foto-foto sapa yang minggat ora? Ora minggat balang mangkok kowe kok. Minggat ora? Yo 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 yo. Lah ya. Iya, wah kuwi urung liyane, heeh. Kuwi Adit sing nata lampuhe nemen malahan. Apa iya? Tak suwentaki ning Semada kae jan. Lah piye to? Wayang tancep, wayang renek apa-apa lampune kaya rumah sakit hantu lap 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 lap. Iki jane nek apa ya. Lah iya. Ya wis ora dadi ngopo, sing penting rani ngapuran Gusti Allah wae. Ngapura umate yen umate mau njaluk pangapura sing tenanan ya wi utawa sinebut taubatan nasuha. Godhong tela bisa gawe lega, napa manungsa sesamaning manungsa kok ora bisa gawe lega? Nggih. Banyak Ude Kurnia. Luar biasa to anak buah. Sangat luar biasa menika, sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kathah sanget. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, saking Bali nggih wonten. Hebat. Ah, sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya. Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe anu, bekerja sama. Bekerja sama. Ya setor besi gitu ya. Mboten. Lah banjur setor angsuran. Maksudnya setor angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Pucange. Luar biasa. Niki channelipun terik-terik ingkang ingkang napa niku live niki? Nggih, wonten sing live, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kula wau kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku Pak Eko nek mbeleh pitu niku 5, nek mbeleh sapi niku cahe wonten 7. Beleh pitu ya apa? Beleh sapi. Beleh sapi. Jenenge menungso duwe luput, duwe kamisosolen. Beleh Iki ana sapi. sebabe. Engkeki kopi telat ya. Beleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho Pak Dalang. Oh. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap Pak. Wayang karo beleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul, Mas. Nggih, pripun? Wis to Pak Haji Eko karo Ibu Hajah sesuk wayangan wis to tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lah modar. Ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa lho? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, tak ungkuli le, ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Gak. Mboten. Sing 1 mboten urip. Mboten kobong, surep. Kamangka aku lagi tanggap ping 1 iki kok gratis. Wah, mulih kon turun jaba. Bu Asih langsung guyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane iki kok. Luar biasa. Ki salam-salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Astabrata Media. Ya, dadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube channel YouTube nggih. Alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugihwaras sing kepareng memantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Heeh. Yo iki Dik Niken dijumenengke nggih. Nggih, siap. Oke. Yo, kanggo pemanasan Dik Niken, racikno sing hebat, yuk beri musik biar hebat. Ayo. Ayo, Dik Niken jumeneng untuk menghibur karepin suasana tambah gayeng, tambah regeng, ngancani Mas Gareng. Ayo. Ah, wa syukurillah. Hebat. Lah. Wingo nubruk raine teng pletot lho wingo. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus? Iki lho impron iki. Iman yakin kuat. Heeh, terus? Improne iki sok. Kamu kok ngembari dalange namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron iki agar. Imron. Lho Mas sabar ta ngomong. Piye Mas? Iman iki lho kuat tapi Imron sing gak kuat. Jenenge kok akeh men Imron. Kamu jangan namanya jangan Imron. Apa? Ndar Gombes. Kok Ndar Gombes kok? Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kuwi. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, Niken, ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Awas lho pulahane lho pulahane. Rumah sakit tebih mboten nggih. Adoh. Oh. Wis. Lah kaya patung. Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. Kaya patung sapi sono ageng. Saya mengucapkan selam. Nggih. Disawang to dhe motone. Wah, matamu dhewe mata-mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Salimam kene kene, Mas. Oh iya. Di. Kero nggih to. Nggih, gareng niku kero. Gareng iki kero. Lho. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya, Dik, nak sepurane. Kuwalek cangkemmu. Luputku Dik sepira-pira aku njaluk sepura marang seliramu lho, ngono. Luputmu, Dik, sepira-pira luputmu tak sepurane. Bener kuwi. Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah. Nggo dhuwit ora? Wah, biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik kan, sik genah. Lemah-lemah. Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis peng bolak-balik ketemu enek peng 5 ya toh setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh. Syukur kowe. Nyangoni awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho? Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok, ben modar kok. Itu tidak boleh. Lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni, Nduk, Rungono wi ora oleh. Rungono, Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan, wis nikah. Jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok, bah kowe kowe dintekne bah ora, bah ditabung bah ora. Ah, nak ayo tuh rezeki lelaki. Mas. Ya nduk. Ngono kupingmu isneni. Raimu. Raimu dhewe. Malah ngrai-ngraino wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas Akbar urung. Nah. Ini harus diberi contoh Pak De. Mungkin lho. Contohna aku ki. Lah, apa ya mbok brukne wong wedok? Duitmu apa ya mbok brukne wong wedok? Alah bayarane mbah ngono. Ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono. Ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, niken. Ha kuwi lho. Nah, iki minal aidin wal faidin sing bener. Nah, iki supaya becik, ya toh? Supaya becik iki ya kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, ibu, bapak, ibu, anak. Bapak, ibu, anak. Maksudnya iki anu no, simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak, kaula muda semuanya. Iya. Terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis piye? Kan Dik Niken paling muda di antara bertiga. Iya, betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh, ya anu dhisik. Nanti ganti-gantian peran. Iya. Tapi aku dadi bapak sik. Bapak. Heeh. Aku. Dik Niken anak. Anak. Aku gak ibu. Nanti. Kan ada bapak sama ibu. Nanti dijol-ijol. Nanti dijol-ijol. Peran aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa toh kan? Punya brengos. Oh iya. Bapak. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik. Bapak. Dik Niken anak. Anak. Mas Gareng ibu. Ibu. Ah, ya. Nganggo kudung. Kamu pakai jilbab. Jilbab apa? Yo. Jilbatan sik. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simer-simer loh. Lah simer-simer. Di tahun 2024 simer-simer. Iya. Kamu tahu gak simer? Aku dari rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja to, Nduk. Baunya badek to rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu itu kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Ampun. Oh, dalang kok dijejeli tangane lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku sing jejeli ya anune itu maksudnya itu. Ayo. Lah ayo itu itu ya. Ujungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput. Wah, jan. Ideh dayune. Ya Allah Akbar kolu mbek iki. Ora apa-apa, ora ampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken niki Mas. Gratis ongkir. Sik. Ah. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, ben ayo dah. Ya Allah, ya Allah. Lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek Niken. Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo rite lek gelem jajal to sebulan kok lek anu dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Wah. Pakne. Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. Atiku karonto-ronto, Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Kok lambe godir. Matane. Ayo, lah ki lho anake dhewe wis teko. Lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Lho nduk niken tolong. Ndak. Niken. Ngono. Oh ya aku ta. Heeh. Oh aku dadi anake. Anake. Toprak anggere gak tau payu yo ngene iki. Wis meneng iki su anu ki, ketoprak anyar. Heeh. Sungkem bapake dhisik, Nduk, sungkem bapak. Iki pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah ngono. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe ngono. Iya. Iki tak dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik, bacok wong kowe. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ah ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik, ning bapak sik. Aduh. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sing pira gedene lupute bapak. Muga-muga bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedakke wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apa neh aku cah lanang ya to, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku njaluk sing ngapura ya. Weh. Kok malah curhat ning kene. Ora iki bapak anak kok. Bapak anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak, apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku ndak punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei! Bapak Jan. Enggak asik. Iya, enggak asik. Wis salim bapake wis sungkem ah, wis. Lho kok ndak dicium? Lho kok kuwale. Sing nyium tangan kuwi. Nah. Ah, saiki genti ibu. Ibu. Nangis soe nangis ora apa-apa, haru. Rupane surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik ibu iki. Apik-apik awakku remuk. Golek sego samplokane kok. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Ibu. Nyuwun sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah Dar. Aku ndak ndek salah mbak ibu nggarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah, nangis. Rupane iki lho ya Allah nangis. Nangis ibu nangis diusapi. Gah. Gah. Napa? Aku moh nang ngene iki dadi ibuke. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Ganti peran. Kamu minta jadi apa? Aku anak. Sampean anak. Iki bapak ibu. Iki ibu. Kowe bapak. Aku bapak. Aku anak sih ya. Oh iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Kebetulan sih. Aku anak karo ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gentung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana sih? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora enek perubahane ngene. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkem.